Loro ati loro monggo. Dari Kabumen ya Mbak ya? Supriyanto. Nggih. Pak Supri. Loro ati loro Mas. Kok pamen, monggo pamen. Ha iya yo. Pandhe kali jenengan. Asia. Monggo. Nggih. Kurang opo aku iki dadi kurang opo aku iki nggone tresno asik so Muding, mangga. Muding, mul monggo. Pilih aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa Wes milih tresno aku model
Loro asmara. Mbak Darwati nyanyi ya. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Iya, Mripat iki dalam mari Marah keluarga tansah sumande. ayam tentrem Ayam tentrem pangajap kurino wangi bola-bali Pak Supri marani ati Loro asmara Dik. Yo. seragen Monggo pantun dine. Asik. Mboten sarepot Bapak. Pak Lek mukidi sedalu lek mukidi. Pak Dik ya Allah Pak Nok kowe kebagian ora Aduh wong maning nalikane kepisan ketemu elang kono kae gawang-gawang kawan-kawan angel laleke Bengawan Oslo aduh wong ya yo wah sesok muka Kati tombo usodolo ro asmoro tuh genta-gentus wayahe Ya, aku tak. heeh Pak Supri mbok diajari goyang Pak No. Piyai Sragen ki alim kok Dik. Oh ngono, ngene-ngene tok. Iya. Mbak Jarwanti mbok menawa duwe lagu. Napa-napa Mbak? Lagune napa Mbakku sayang? Oh, perahu layar. Meneh pawon meneh, Dik. Ntar kita ke dapur lagi Iya, ya. cari tahu, makan tempe. Aku nganti Ayo, ayo. eling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani loro Mulya Dik Rizka. Iya Pak No. Sejak kapan Pak No? Oke Mamas. Monggo Pak. Mas Sugiono. Idali tuli dali dul Ambiar. aduh wong maning nalikane kepisan ketemu ana kono kae asik kaya parane laleke Bengawan Oslo. Matur nuwun Mbak Jarwanti. Pak Supri sembako.
Wis paham, Dik. Lek karo Pak Men D iki iki. pokoke rasa nganggo basa-basi Pak No. Hae Pak D ngono. Rizka, Didik Rizka iki. Piye, Bagane Didik Rizka. Aku. Lebokno, Dik. WA-mu lebokno Pak Men. Pak No, Iya, Mbak Dik. Jarwanti ngersakne jambu alas. Oke, siap. Ya, nanti diputer ya Mbak Kus. Nah, Siap. Sing apal jambal iki Dik Puput. Ya, oke. Pak D saged jambu alas menika. Nyanyi sekalian nggih, mangke kula anu tak panggilkan adikku nggih. Mister Mendem mawon, Mister. Oh, Mister Mendem mawon, jambu alas mboten kersa. Wah, jambune seger lho Pak D saestu. Niku sik anu jambune sik mletur lho niku. Nah, nggih lah jambune Alah, seger pangan saestu. ngono kok. Mboten purun menika mboten kersa. Boten. Ora pangelur, Saestu. Dik. Pangan codot. Oh pancot. Terus ke, Mbak, terus ke, Ora Mbak. payu jambumu, Put. Ayo ayo. Aku Yo. Ayo ayo. Si adalah peyo. Dik Rizka. Dek, boleh ikut joget ya? Nah. Sampai bawah ya, Dik ya. Adik ikut joget nggih. Nah. Didik Rizka. Apa, Mas? Adik, nanti malam cakilan ya. Iya. Live streaming loh Pak No. Iya. Ya. Apa kowe ra kelingan?
Pak De ngeragono apa niku? Ngerti Nggih. ngono mau ndek pas arep dijariki dirogose Pak. Tak rogose ngerti mau. Pripun Ya, ya. Pak De? Tak pendet keteng griya napa pripun? Orang yakin loh ngasane tasnya gede Dek, kok ya. ora nggo sangu tapi Bapak ngasih ATM toh. Silakan Digesek gesek neng monggo. Asik. Pak De ngersake lagu mboten? Napa lagune? Langsung, Mumpung Pak De. tesih teng mriki menika. Lagune napa kinten-kinten? Sing versi gayeng Mas e. Napa Pak De? Oh Samboyonan. Lemong. Oke. Oh, alah, Oh ninggal ninggal katresnan. katresnan. Oh Ninggal ninggal katresnan. katresnan Samboyonan. Mas. Garap jaranan. Nggih. Ayo habiskan dulu saya. Ya. Ya saya Saiton. Yuk, naudzubillah min dzalik. Yo. Apa kowe? Oh ya ampun. Turangga. Yo. Turangga Semar Mulyasa. Hae. Hae. Tinggal katresnan Samboyonan. Hae. Monggo Pak De. Madep belakang gas. Yo. Waso. Dadi lewong atiku nalikane pisanan ketemu. Wasiksa. Wong ayu Yo. enten Wasik. dalu. Ibunya pengen monggo Bu. Wasik. Yo. Tapi dong kemana-mana. Kita terus apa Min? Untuk teman-teman yang dari grup Daha, mohon maju. Pade, monggo Pade. Pade. Pak Kalimin. Kayak di basement dengerin lagu sambil goyang enak banget. Monggo. Mas Tarso, Pak Camat. Bablas ki ninggal katresnan Mas e. Monggo Pade. Sesepuh saya ini sesepuh saya. Kalau nggak joget katanya kakak harus joget katanya. Monggo Monggo. Bapak, menika rombongan pundi Pak De mau dah? Grup Daha, oke. Dipersilakan maju menuju pelaminan untuk bergoyang bersama. Grup Daha, monggo. Nah. Ayo, ayo. Kamu udah dahar belum Pak No? Dahar. Dahar. Oh, salah ya. Waktunya Pak No itu berdaha ya. Itu dahak. Itu jenis batok loh. Sabda Pandita Ratu. Oh. Pengen Oi. siramu. Oi. Dadya ing Oh, sisiku. Oh. Mugi Gusti nglelani tresnaku bakal. Yo. Ayo Pak E. Oh, oh. Turangga Semar Mulyasa Gepore Bro.
jaranan jarane tuti gemoy Yo. yang muda-muda mana monggo Yo. Yo Yuli. Hebo hebo. Yo. Wenane. Aku kang setya satuku tak enteni kaya doe Yo. Grep dahan Monggo Pak Haji. Masih kok. Oh. alhamdulillah Yo. Oi. Yo. Sekane dol yo.
sepemangko sore mumpung kadang rembulan mumpung jember ngalangane ya surah surah ira.
sesembahanku rinten lan dalu mung limpang wektu kanggo brasno pun kalah nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad.
duntak. Lanjut. Ayo. Pak Supriyatno. Semar Mulya Ligi. Aku kelingan kuku ae biyen aku Owe owe oma. kakak obat tulisan mano abang tondo isi Kawan jenenge gubuk Asmara biyen kae tak ruanduk tresno Owe owe oma. Owe owe oma. tanpa bantal tanpa koso wong apotek ke Taman Asmara bubuk kae nyimpen wiwit biyen teko saiki bubuk kae kotak pita wayah wengi nanti jagat pita Juragane bakso. Juragane bakso. Matur sembah nuwun. Nah. datang jajone Tutur saya merhati. aku kowe ngati karmo Mergo leren iku Ayo yo. Sumarmoyo. Iya. Gajah mungkur digoyang asik. Aku kelingan gubuk kae biyen tanpa leren pengen sakak kepetulisan warna abang tondo isi Asik yo. Pak Supriyanto sembah nuwun. Juragane bakso. Nggih. Monggo, Pak. Catatan sak Jatan luntur.
Bapak. Nggih. Yo, Adek Gemoy, asik sok. kenalin janji Adek Gemoy. Ayo, Dede. Nemenin Bapak Supriyanto. Om Giar Sugiar, siang-siang Masku. Asik. Kowe ngajak Taman Sari, monggo Pak. Nganti lingsir enak kene. Yo. Jan-jan. Asik. Gelagat motor sunge. Kakak Nopriati. Sur. Adekku Sujono. Kowe bablaskin apa? Matur suwun. Lagu ini apa meleh? Jogja Istimewa. Ya udah ini dihabisin dulu ya Bu, monggo. Monggo ditelaskin. Nggih.
Janjane Ya. kowe nong Habisin dulu, joget dulu Bu. Asal. agatmu sajamu priyani atiku Ya. enggak Yo. Kabumen kakange. Oh. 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 Tak kiyal. Kowe kene nduk ketok ayune. Mbak Teki. iya mirip Yo. Wah, siksa. Yo. Monggo Pak E. Jenenge gubuk asmara. Ada yang punya gubuk asmara goyang iya. Yen kae. Mas Gondrong. Aku antuk tresno. Tanpa bantal, tanpa kloso masiman. Bota-bote ke taman asmara. Yo. Yo. Mbaknya dan masnya yang pakai baju kuning jogetnya sini nggak apa-apa. Ayo, jogetnya sini nggak apa-apa. Iya, di sini boleh loh Mas biar kelihatan. Request lagu juga boleh. Ya. Yang punya lagu mana ini enggak HE Pak? Mas Iman masih mempersiapkan. Nggih. Catetan sadroning ati datang luntur saya merati. Monggo Bu. Aku kowe dadi garwa marga leren nang gubuk asmara. Yo. Monggo Bapak.
biasa ya, Dek. nggih. Mas. Bapak lagunya apa? Oke, nanti Apa? dikasih. Nanti dikasih. Oke. Lanjut apa Bapak lagunya? Bebas, Pak. Bebas. Halo, Ayo halo, dong Pak, Bandung. temenin Pak. Halo Buding. Napa Bu? Apa, Bu, lagunya, Dintekne Bu? sik kok gede nyanyi Bu yang di belakang sini. Oh, nggih. Wonogiri. Oke, yuk dintekne sik, Nok. Catetan sajroning ati. Datang luntur saya merati. Isih penting joget. Aku kowe dadi garwa asik. Mergo leren ning bubuk asmara. Ibu lagunya apa Ibu? Lagunya apa? Lagunya apa? Ayo. Yo Semar Mulya iki debut. Iya Pak, spesial buat SMP Kristen Wonogiri. Sukses selalu Wonogiri. Amin. Goyang lagi Bu, Klaten. bersinar. Monggo Ibu. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran. Keluyuran aku goleki sing tak sayang. Adik kemik satu adik. Terima kasih alhamdulillah berkah. Matur suwun. Yen si podang atut ati Ayo debut. SMP Kristen Wonogiri. Sukses selalu. Waduh gajah mungkur digoyang yo. Saja sedih. Oke kakak. Nuwun Ibu. Monggo Pak Min, Pak Tuki Min. Sesek mlebu sedeng. Heeh. Sesek mlebu sedeng. Heeh. Enak. Monggo Pak Min. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran. Aku goleki sing tak sayang.
Sembahnu terima ibu-ibuku kasih. sayang, nggih. Berkah barokah ya Dik ya. Habis ini nanti juga ada perahu layar. Yo! Ae! Spesial buat Tumi Asih, Cik Wiwin. Oh! Tumi Asih, Cik Wiwin. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate andum tresno bebarengan neng gedung ombo. Adik saiki aku pawene tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah antu-antu monggo liya dina besok ketemu. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra bisa duweni. Abot rasa jroning ati piye maneh tak lakoni. Jan iki mbok sobar mam tempe suarane renyah. Kayak anu ya, Dik. Ya, apa, Dik? Keripik. Keripik apa, Dik? Keripik tempe. Ora, Apa? keripik gedang. Oke. Panyuwunku mring sliramu rungono tangis ati iki lewat angin panci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Semar mulya iki, Dik. Sagempore kakak. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate adus tresno bebarengan neng gedung ombo. Saiki aku papane tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah antu-antu muga liya dina besok ketemu. Kakak Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni. Abot rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni. Panyuwunku mring sliramu rungono tangis sing ati iki
fotonya luar biasa penyanyi. Adik, Iya, ini Kakak. perahu layar juga permintaan ibu-ibu dapur yang sudah menggorengkan tempe kita. Yes, oke. Habis perahu layar nanti dikirim bakwan, tenang saja, Oh, sama iya. tahu isi. Oh, gitu ya, Bacem Adik. ada. Yuk, artis yang kesembar mulia. Asik. Dede Rizka Moriska Gandasnya Indonesia. Oke. Japesnya Indonesia, Yes. Dede Pupu Cahyani. Oke. Ada Londurnya Indonesia. Yoho. Semar Mulya. Ada Dede Tuti Gemoyo Semar Mulya. Ah, ye, ye. Tambah 5 ya Bu. Ayo semuanya yuk. Monggo Pak. Ayo. Yo. Makasih ya Ibu ya. Enak banget loh Bu. Enak banget tempenya Ibu. Oke, luar biasa Ibu. Kalau nyanyi Osa? Coba.
Tunggul wis sore wis kelompok katon ngawe-awe prayogan liwae sore tumanggang nyambut gawe Tepuk tangan buat kita semuanya. Oke, hidup tempe. Hidup tempe. Oke. Baik, dengan berakhirnya lagu Perahu Layar. Berakhir sudah perjumpaan kita bersama Semar Mulyo untuk tempe mendoan. untuk session sore. Tak closing. Mantap. Nah, iki jimse MC-nya tak closing sih ya. Semar Mulyo lagi.
Kangen SMU sinten Pak No? Jam 09.00. Oh. Ayo Dek Gemoy. Ayo Pak No. Monggo Om Supri. Seragen. Bu Win goyang Bu Win. Mbak Borna makin nanti. Oi. Oh. Nalikane kowe ninggalke aku. Tukang gombal. Bebas milih rasane ono jantungku. Pengen mangan rasane wis ora doyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning kulu. Kuwi janjiku, Dek. Kembangi jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo bisa kena tak ngombe. Kanggo sing tak rasa ning jero dada yo. Tangismu esmu lan guyumu rina wengi menggawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edani lek sumba malah katon neng motor lek sumba. Halila janjane aku wis lilo nanging ati iki kok ora bisa nampa saben ning serwangi wayah mapan turun nangis semua sing gawe kangen atiku. Ayo Dek Gemoy. Ayo Pak No. Masuk Dek. Semar mulia lagi. Yo. Nalikane Dek Gemoy kowe ninggalke aku. Brebes milih rasane ono jantungku. Pengen mangan rasane wis ora doyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo bisa kena tak
jatuh, Dek. Bangunin, Dek. Kalau jatuh. Jatuh. Sahur. Manuk cilik gaya. Mas paling nemik mau turene aja nyanyi. Oh iya, sampai lupa. Pilih nyawer, Mbak. Mau turene aja nyanyi caping gunung. Nggih, sing Dek wingi pun diajarne menika lho, Mas. Dek. Nggih. Apa dhewe kon? Monggo, sokor. Sokor. Monggo. Sokor we. Sokor. Kalau nggak mau pakai musik garingan nggak apa-apa sebenarnya ya. Sokor bisa nyawang. Gunung desa. Saya diajari Bariska lho. Mantan harus nyawer. Ya. Sapu meneh Dik Dodo, adik Dodo. Oke. Mas, kok pakai repot-repot sih? Saya tak ijol kesik Dik. Sini sayangku, joget Ya. dulu. Punya lagu nggak? Oh Bapak aja berarti ngabisin lagu ini ya? Yes. Ya, ayo. Oke. Sokor bisa. Yo. Oh. Gunung desa dadi rasa. Ini ora ilang gone padha ora. Sokor. Ayo yo. Oh.
Rizka dari Manten apa? Guys, mintanya lagu Denny Caknan yang bisa buat goyang. Kira-kira apa? Apa itu? Sinarengan. Sinarengan. Sinarengan mau nggak, Dek? Iya mau. Oke. Boleh. Boleh, Ditarik boleh. ke sini Ajak semuanya, bestinya. ditarik ya. Ditarik semuanya ke sini. Oke, monggo. Sekar bisa Ayo dedekku semuanya, sini yuk. Asik so. gunung desa. Ae, ayo. Ini ora ilang ogone. Oke, satu lagu lagi ada Sinarengan.